nyangani ora utang. Yo nyapa ngangguran. Ndi rokoke? Ndi rokok ora kowe? Apa rokok? Akeh rokok. Wageng ora duwe rokok iki. Nah. Cowak ke rokok kursi tok ga. Kok. Kowe nek mau Lojo, oh iso gendane lambene sumet kecut kok. gendeng bong lambene lho. Lambene kopong gitu. Segre. Piye cok iki? Ora tau nek mangsa belas saiki. Lah iya apa ganti pangkalan ning kene ora masak blas. Lah nyandi ngendi nggon saiki enek sing nyekel kok. Lha iya mpuh kowe bose kok. Bos, bentar bos. Pane keju. Terus sak mono keju. 100 lagu. Kacok. Apa kowe? Rokok iki, rokok Mesir. Mangkane dolan Mesir mungkin di numpak unta. Layak rupamu kaya glunta. Jan delok. Cuk, pengen ngrasakne jane kok. Kok kan Piye? umek ae. Pencet. Kowe iki dolek irenge iki. Mutiar ora kowe. Kaya kawul rokok pekawul lho ijane. Sedut kaya kawul rasane. Ngecetong rokok ae tak rokok. Kayaknya masak ya. Panganannya nak yakin ya. Ndi. Bah, iya kok. Terus ya. Iki badokan nih bos. Yo iki, empuk iki. Cocok. Butuh beran bos. Entah ini kene ae lah. Dipaling kembali dulu. Oke. Main bialik ya kan. Oh iya. Ya sikat. Cok. Woi, madek. Dun. Ayo mudun ra kowe. Bos sikat bos. Aku bos kongkon nyikat. Tak suwikat dhewe malahan. Ampun bos. Bos, mulai bos. Woi.
Hai, terima kasih. Demikian tadi film pendek dari kami. Jangan lupa like, share, dan Subscribe ya. tunggu karya-karya kita selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Lu Jenenge aku lho. Lah piye? Ganti pangkalan meneh. ayo Ciro lu Sik to, mau piye? lah iya Weh, segre. Rondo liwat. Bos, melayu bos. Iya, woi. Kok